jami mari ngene buka. Gak ngene lek, Den. Lah iya kepiye ya, ya. Ki lur, nggih camilan nggo buka lur, lho. Camilane. Wingi iki tak rek, Den, ora tak vlog to. Lah, subscriber iki padha takon, Banung, mbok ya nge-vlog buka puasa. Iya, wis amengku bengi tak vloge buka puasa. Piye? Wah, iki gara-gara velan ubran-ubran oleh gosong lho, lho. Wah, iki tanggung jawab pe lagi pahit iki njukan. Wah. Rene opel, dulu harus makmu dulu. Ah, tenang nih. Tidak di sini nih, bapak itu ada apa? Ada apa? Apa? Gara-gara kowe iki pola aku gosong. Lah kok gara-gara aku tuh maaf. Ayo dia nak branubra pola aku ndelok pola gosong. Rasane kon gara aku noleh ayo. Angel sapa iki pun oleh noleh. Angel siapa dong, Jel? Itu Angel. Halo. Halo. Ngene iki lur pendina lur. Pokoke iki pirang-pirang dina rong dina iki ya, Mbak. Rong dina iki anake Fer iki koyo kurang sajene. Nangis wae jan ro meneng-meneng antek gunek ngrasakne. Jajane kurang apem. Ah mbok iki ana ki apa kok diapemke yo dibuburke sing bener ki, Mas. Oh. Ya biasanya sajen-sajen tanggul-tanggul ngono kan ngono. Nah, dijenangke abang yo lek ser yo. Nah, oke. Mas Andon ki siap mubur. Mubur semen. Andone ku ngono e, pipine pacare ora tau dileles-leles tapi ngeles-ngeles ngono kuwi. Nah, iya. Wes tak kok ni pacarmu boles les ana. Ora. Ha, yo itu kadene wong lanang telu ki padha wae lek pri lek sudar ki janes. Mage tembokku dileles-leles nganti licin kae lho. Rata dilus. Wah, iya pipine sing wadon rata dilus. Dilus mengkal e modele iki. Ala aku iki karep iki kurang kepak kowe ning ngelus ki. Ala gek akeh wong tak elus-elus ayo mengkal-mengkal kae yo iki. Ngelus ki nek pas aja berdua kan njuk sadu. Kegedraket terus iki ro njaluk wis sepuno coklat cebre. Ya piye? Kowe iki salah persepsi. Wong lagi entek kok dicebrek koyo gedra-gedrung ndek kon njaluk. Ha piye to? Ayem-ayem. Ora peka kowe iki, Leder. Jan wis ora peka blas. Kowe iki mesake andon kuwi, Leder, kowe iki njot tak ngomong ngono. Walah yo. Oh iya, kowe iki ra. Ha, kelingan aku. Anggemu ki ana cah cilik ngono kuwi ta yo. Ambil rasa mesun deh. Ambil, wes rasa jadi penggak wes. Pokoknya aku nganteng ini lho lho. Wes rasa mbak ewang iya ben lho. Yang penting kan kamu meneng lah. Jandek nangis coba. Wingi kayak lek sudir bungi-bungi. Ngeter lek genteng maghrib kayak lek ya kayak ya. Oh. Walah jan wes. Iso-iso tak jolok gendeng, nek jolok gendeng. Enggak ayo. Asal tenan iki wingi kate tak jolok lek sudar gendeng, ini jarane lek sudar ora butuh uang ngono. Iki cemilane. Gak ngerti lek. Kompor iki kok njuk moro-moro arep mati tak nggo goreng ra gelem ki ngopo lek. Panas yo berarti iki kok yo lek. Kentek napas. Wah, wah, wah. Nek jane napas mau tak napas buatan lek ini kurang gede saja lek. Iki ora usah dikeboki. Ora usah dikeboki, ora tak goreng kabeh iki iki. Manane iki kan dadine akeh to. Soale campur kripik telo. Lho. Ah iki campur samiler e, Mas. Oh. Lho, nek sing iki samiler. Enak samilere. Iya, eh. Iki kok dienggo samilan bar buka. Ndon kowe gak ngendong rene po, Ndon? Kok tak jak buka bersama mangan kripik iki.
bareng Don, dijak buka bersama Don, dijak bubur arena semua orang Don piye to? Wah, karang biasane iki pacitan iki semen, rica. Wah, njuk ngono, diye pacitan ngene iki ra matuk ya Don ya. Ayo wis iso tak tokoki koral. Mas Lur, sampean kabeh lagi masak apa iki? Ayo aku njaluk bocoran. Iki Bandung iki mau ki masak. Sesuk men ra bingung. Sesuk Bandung iki men ra bingung masake Pak Tukang iki winginane ngantek bingung ta masak apa to? Tak wae mindok ngono. Ngono ora netes ora untung-untung lho ya. Rambut wis kretek. Nah, rambut wis kretek. Mindok walah, tambah berkeleh. Aduh, ngotone perih. Kak unta unru dhewe kira cak Bambang kae lembet li kayu aku digawe kayu sak pirang-pirang gelo. Kowe ya iso dibeto. Oh nyoba. Ane kok betere mancep ora iso dicumplung. Loro. Hah? Betel loro situ. Oh ya loro. Wah iya. Heeh, lah iso to betele situ. Ane betele iki situ aja dinggo, Mas. Lah ini tekok nek apa? Lah iya. Hah? Kapak. Awi kan jatuh kono kapak, nur iki wis rampung. Lho. Monggo. Lho kan rampung. Iki kok ceritane kok digawe pacitan ngene lho sok ger koyo rene kok ora. Yo engko tarene. Lah yo kowe iki tak siapi bayang ning mburi Jawa iki tak jak berduaan lho kene. Kok yo gak rene. Hah? Karena dunyo sibuk acarane. Alah. Ada mel garus apa piye? Andin. Andin. Andin ngalah. Gusti pengiran, tak pikir ta. Dah iya. Tak pikir ki melu darus lho, Kang ki Kang Sodir iki. Darus si Andin. Darus si Andin. Gusti pengiran. Sampai Sodir. Mana ya apa ki lek jan. Nang kowe apa, Don? Bal-balan apa? Wah, tadi Sunan Kalijogo. Waduh, tadi Sunan Kalijogo. Cacuk Joko. Joko Wali. Wong kali banjir wae kok ngorok ra weruh kok ya kowe iki. Weruh ya. Weruh apa? Weruh. Oh, nek ra weruh. Aku nek nimpling-nimpling nang kali. Nang kowe iki kali banyak metu nang kaki ambleng ya piye tanggung jawabmu piye? Joko. Gampang isane masyarakat. Wis piye aku wae mah ra weruh kaki ambleng main. Iya ya. Nek lor, iki diresiki lor. Aku jawab lu maneh rek. Diresiki lur, gak ditangen lur dikai moto. Yo ora no. Aku saya leng luri aku lur. Sikile lho, len kei moto sik ngono. Lah iki tangane Bandung len kei moto lur. Ben kepo. Hah? Diwasiti ora? Diwasiti? Heeh. Diwasiti kepiye? Yo kepiye lagi. Oh, ayo eh. Gak wes engko nak reda-reda dhewe ndang sing tuwek ngalah. Wes ala lur, gelek nggon kok bengi dinggo. Buka bersama ngene. Ngerti ora lur? Wingi iki rendene iki HP-ne Kang Men iki ra ketone bengi. Ditukokno iki lho lampu gedhe men ketok lho. 50 watt. 50 watt nggo perangi nge-vlog. Mentor mripat. Jan pen ketok irunge Bandung iki. Ndek nang ngono kadang nek bengi yo isek kondo ulap e. Kondo ulap. Heeh, bathuk sing garane kena pantulan bathuk iku. Udah ya, Bu. Wes ya. Lho iso ae, lho iya wis mono ora apa-apa wis iso mlebu. Cangkeme luwung ya, Mbok. Wis ora apa-apa ngono kuwi wae. Lho, jan pinter iki Cak Bambang iki reko-rekone dibeteli dadi ora mingkur watu sing dibetel. Lur. Mas, iki kan sing apik-apik ora usah dienggo sik. Sing elek-elek ya dienggo sik. Harus sing blarak-blarak kae lho njuk telaten blarak-blarake disigari. Barak kayune ya. Kayune tandang iki protes wae kandang mau iki jan. Lah wis blane disigari yo nggih sapu iki, sapu lidi oleh ya kan. Lha iki delon fel garing gurung. Ya aku mau kape mil iki lho lali. Garing. Garing yo. Mil apa? Oh iya iya penasaran. Oh iya dayupna. Gunjro mae wae. Nah. Oh, kari anu kare, kari jero jero bisa enggak? Kari iki. Gampang kok Mbak Kari. Cepet. Oh, karena sedino mau panasnya teman. Lah iya wes, lajen. Yo iki nanti kan duwe tepung
nih ya Van ya. Kape nggih apa mana Bu? Ora. Jebot tak gawekno wis. Ora apa-apaan, semene juga kok gawe-gawe jenaka se. Wis ora. Kok eh bado kan ya siap ae aku. Ya tepung pangan. Ya Allah tenan lek nomor 1 kayak ki pipit pokoke muni yang ngene to lek ya mbok anake nuang iso kae sampean ngomong ngene. Pit, aku gaweke cemilan. Wah, anake digluwetakno tinggal gawe cemilan. Tenan ki ki ora tak operi lek ngomongen diluk lek tak gaweke nang ngono. Ayo wis ono. Ya tenan lek. Ayo tenan lek jan lek Pak Priye to buat kayak gini. Ini ya lah ya, enggak punya ayo berdua adik kene. Wes, nek gawe jagongan, Lur. Nek lagi jagongan, Lur. Iki ki bener dulurku kabeh ngomong kongkon ngekeki lampu padang ning mburi ki njuk dadine ya padang tenin. Ki, Fel, nyok pakai nek gelem. Saos lu dilatono. Ngene lak cilane Kang Mes, lan dilati ngene iki. Iya kan kok ngerti, Fel. Apa ini yang sasetan biasanya kok kecap gitu loh? Iya, sama ya gulben. Gulben yang sasetan saya pun biasa lho. Sarangnya mas mau dikain gini kan? Nggak didilati, diprotet di tangan, digerat nolak-nolak dalam gini. Maklum, cah silek. Cah silek ini harus ngono kuwi. Nambah kalau kawan kaya yang ngono Nggak ada kira-kira yang ngerak kira-kira ngeyel lagi loh, yang ngerang-ngerangnya. Ngayo terus sama ya lur. Ngono lur aku iso delok nang alamane sapa jeneng. Loro. Kudu aku. Oh, kena jatahku. Wis mari lur iki. Napa mau mulai kerjaan iki wis tak tutup bae wis. Wis adem. Anget-anget titik ngono lho. Ngeri kan ora ya? Ora wis. Floating. Bandu itu semua pecah terus aja. Kau kira masa akhir rambut ini ngalor ngidul gilo jel. Sana kalau kau buang matahari. Ayo, menunggu itu lah anak-anak pokoknya. Aku kimi kau balik nunggu. Anu kau gilo, cinta kau. Bumi tiga, gadang yang kini ki. Duh, keliru. Anak juga emang. Disantap. Yes, Lur. Bikin kok tangannya kira gampang. Karena apa sih kok jadi kayak udang kan karena iku karek nutupi, nutupi plastik. Ora soro. Wes nyam burung. Panas ya, Lur. Ya Allah. Kesenaran. Ket isu keringetan terus. Ket isu, Lur. Jan ngene iki mok jarine iki mosok ya kolesterol ora kalem ya. Iki lho jenenge klambi iki mangke garing ya. Saiki terus maneh. Engko maneh tak gelaran dilu ngipas garing lagi obat terus maneh. Obat saiki kakek kelingkel yo. Lemu banyu. Kunyur-kunyur kok ane. Oh saiki weh pinter iki lho. Anak-anak Clara, kalian nangisan ya, Nak? Ya, sendalnya Mama. Lho. Jangan wis pokoke adik menengnya iki hati iki seneng. Tenan lho wingi rong dino kaya iki jeneng pokoke apa ya? Jane mono ki mung ya ora wetone lho. Nek jare wong tuwa-tuwa kene cedhek wetone iki njuk nesu wae kok kudu. Enggak oh pilek wiake ya. Sik pilek uring-uringan kaya ha iya pilek wae sik kaya reok ngono. Ha iya. Kaya iki kok disirami apa ora iku ne? Wite andurane. Ora usah ya mendung wingi mama iso disiram ta? Nah. Karena balung tok. Ayo, agar aku lek mung gak modho jangkep ping pitu ya wis ora iso medhun wis ora ono dhuwur ae. Nah, kayak kulon ten kan kono Mas. Iki lho nek nang HP iki ancen sawangane koyo mepet nggone nganu, tapi sajane mono ki eneng spasi ini kayak gitu. Ora njuk genine iki ora njuk sembulat terus ngenangi pringe dinding-dinding kaca kae iki ora kenek. Nah, doh kok
kayak gini mengkur sama karena Bandung ini semarin gawe keren langsung dipateni lor. Nah aku ini nek maring gawe gigi ya lor ya ngarepe tak tutupi, dhuwure tak tutupi plek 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 tutup rapet karo gendeng kae dadi ini yuk orang bulat bulat kae ora dicecekki kayu ini dicecekki sing bar iki mau dadi ini ora ben ora kobongne ya mas ora murup ne kayak gitu sih kare asa-asa lor gue sih kayak ngetek no keringet gilu aku lo gue bius gilu ngantian tapi asa-asa anjen dunia ini puanas iya tenang gitu ngomong apa yuk dan iya ini awak deh ini enak salah dapur sama ini soalnya ini aja ngono tuh gak dapur ini dapur ini terpal sisa tak renovasi kayak gitu iya Bandung tuku dapur tuku dapur tuku gendeng tuku gendeng kok lorak lor sih kare balik lagi ngetani pak tukang gilu pak tukang gilu rampung tekan kayak ini tak pasang gendeng ini rapuanis. Tidur lah, ini temboknya dilus-lus kayak lo. Tak mandorin, Don? Iya. Saja aku cek giat, ini lo, Don. Dan semangat. Nah, dan semangat ini, Andor. Ini bagian lus-lus ini, kilo lo. Bagian ngelus-lus, menalus. Pak Pri kayak bagian medai. Singgul sandal. Bagi sing raine kurang rata. Nah, kira-kira ke? Oh, kau minggu kau di. Orang di pun dah, nak anak uang dia raine rata ngono kau. Ah, jam dan niki jam. Irungnya raketo. Ah, irungnya raketo, anjuk. Irungnya sing mancung kan, anjuk jadi letter ya, anjuk piye kau ingin dah. Ah, kau nak kemancungan tak kau cepot. Ayo sece cepot di kau piye. Cepot kau lingu kau yang basuker eh. Halo iki lho kan garing-garing. Oh, ning iki anjay lho di PP Mas iki yo. Nek karo ayah iki njebuk nang kono dhuwur-dhuwur ngono lho. Dhuwur-dhuwur po. Gunung-gunung. Iki di PP sak. Wong lagi semangat golek kan. Nek oh sekarang kayak kulit tak lem. Waduh, pinter e. Ngerti njuk makas e. Iki jane ngene yo wis atas. Iki ala iki kulitane Mas iki. Oh, ini garing masih garing ya? Nah, tapi jangan juga bisa selek garingan. Iya, sih. Langsung kobong. Ini langsung kobong, Cuk. Tuh. Alhamdulillah, ya Rabbil alamin. Arek bakar kae kok rada bengi-bengi tetek. Nek yamene cek kawanan kok bluke iki yamene iki sik nganu. Kok dinyumet kate magrib ngono kae lho, Mas. Yo. Lah, bluke iki njuk nganu. Kowe nyapa ya? Makan nih. Nyombor. Oh, ngombeni. Oh, ngombeni. Kowe tak pembang ngombor dhisik. Oh. Apa ya? Oh, coba ini di shooting ini. Wah, ya di shooting, di shooting kok kapan? Arep ora ngene. Oh iya. Kudune tak obok-obok ngene ora tak obok-obok ngene iki. Ora arep. Maya. Ya. Ayo ngombe ya kabeh, royokan ngene. Duh. Oh, alah iya. Jan. Nah. Apa iku ya jerone? Iki. Heeh. Iki pur babi, dedek, karo uya. Pur babi iki apa? Tok babi. Ya ora. Pakanan-pakanane iku. Makanane babi. Ora sedeng ya sajake iki dikeki nganu ya iki. Dikeki box sing gedhe kae. Langgaran sampean iki kecepet ndase iki. Lah iya kecepet iki ndase iki. Wah, iki kowe apa iki lho? Jamila. Jamila. Wah sampai terbuk-terbuk kono kuwi. Biung teh Bu, kalian Ibu. Iya. Wah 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 wah, jan. Yo. Oke. Okay. Jamila aku Jamila. Iko Bam ngisi. Dedek Jamila. Wis. Ngisi apa kon Bam? Hah? Ngisi apa? Ini Jamila. Oh, tanduranmu kok? Iya. Oh, iya. Ini ya. Seger. Kan dene ya oke. Oke lho. Nek kene Jamila. Rebutan ya. Heeh. Eh gantian. Yo kaya ngono, urak-urak titik kayake iki. Sawat klopo. Sawat klopo men. Do bali wis sore ora ngandeng kok digelei juragane. Iki to. Ya iya, nanti mangan kok. Lah iya, nanti aku ini samarku yang ngomong. Nanti aku ini mau guneng panci, nanti aku bingung dewe wongnya. Nanti aku diberi, karena gini enak. Ngono? Nek wongnya cuman enak, api temu kayak makin apa.
beleng ngono ya. Nah, lari ya wis lari ya cukup sampe nek videone Bandung ya, Lur. Sepurane sing akeh mbok menawa ana klerak-klerune Bandung ngomong ya, Lur. Ya wis tak dongakno dulurku kabeh nang kono, muga-muga seger kewarasan kabeh doblene parko rezekine. Amin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.